sing nyiptake Mas Ricang. Yo. Luar biasa, Manyaran punya pencipta lagu yang sangat sukses sekali. Amin. Si dongeng telu iki. Yono. Ya. Lah kok kayak mepetnya anakku. Monggo Pak Toto. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mrengkang kuwasa.
kasih Mas Pas dulu, Pak. Risang, Mbak Ayu Kesti luar biasa.